Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rum kuncaraning bangsa dumunung ana luhuring budaya. Purwakane atur lekasing kandha bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon karaharjan tuwin kabagian mugi tansah kajiwa kasarira panjenengan saha kula. Awit saking berkah saha rahmatipun panjenengan saha kula tansah pinaringan rahayu wilujeng ing pampeng. Panyuwun kula nugraha ingkang sampun katampi mugi saged lestari, mugi kapatedhakna wonten sepaningkil beberipun saklebeting pepanggihan dalu kalenggahan puniki. Sholawat saha salam mugi katur baginda Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan saha kula antu-antu menggah sapatipun wonten ing jaumul kiamat. Amin amin Allahumma amin. Para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung ingkang hamengku kati nunijih Bapa Nyomo delasan Ibu Ngatiem kepareng netepi darmaning asepuh Hamisuda Krami atmajanipun ingkang hasesilih Ayunila Atmasari ingkang badhe jinatu Krami nunijih Bagus Yoga Adi Setiawan putra kinasih saking panjenenganipun Ibu Sri Hartini mapan saking Laladan Dusun Blado RT 20 RW sekawan Jeruan Juwangi Boyolali dalu kalenggahan sowanipun kadang-kadang Nirwana 2000 lan ugi sinengguyung lumantar AMS Audio kapundhut gambaripun lumantar Wahyu video syuting manem Bromo sowan paring panglipuning sawantuwan tawis sangjane para lenggah saha tamu wonten ing dalu kalenggahan punika sowan setunggal mbaka sajaga sowanipun kadang-kadang Nirwana kepareng manem berposoan lumantar sowanipun Mbak Yu Handayani sumangga. Iki wee sapa mestine ana sing duwe. Iki wee sapa tekku dhewe. Sehat Dek Yani? Alhamdulillah sehat Mas Edo. Sehat panjang umur. Amin. Raket tangkep blasuk. Iya. Paringi sehat. Ya. Keblasuk teng pundi lho? Nang pekarangan. Motorku kepatrol dalane ambes. Ora apa-apa penting tekan gone. Sumusul angka kalih lumantar Nirwana 2000 sowan wonten Mbak Ratna Bawel semoga. Iki wee sapa Ala iku ya duweku. Dek Ratna sehat? Alhamdulillah sehat Mas Edo. Kodanan ya sehat ya? Mboten. Ora kodanan to? Mboten. Oh. Aman. Ndok bengi ditilap kok ya. Jangkep ingkang pungkasan Surawati lumantar Nirwana sowan. Monggo Dek Ninda. Sehat ya Dek? Alhamdulillah Mas. Sehat terus ya waras. Ayo. Setunggal kalih tiga jangkep manem Bromo sowan kadang-kadang Nirwana lan ugi samangke nderek kageng swasana lumantar kula Cak Edo murih regeng swasane wonten ing dalu kalenggahan lumantar Nirwana asung panglipur minangka salam pambuka katur Nirwana 2000.
sing eling Eling tak apa mas iku budaya